Watara 7 taun sing kepungkur, Endang Lali Omah kuwi penyanyi kondang. Penyanyi sing paling akeh pendemene. Lagu Cinta Tukar Tambah saben menit bisa dirungu ing radio-radio, ing toko-toko kaset, ing kios-kios bakul rokok. Apese rong dina sepisan bisa ditonton ing televisi. Bayi nangis kepir angger krungu lagune Endang Lali Omah banjur guyu lekek-lekek. Wong padha leren dadakan. Koran, majalah apa dene tabloid ora leren-leren macak kegiatane. Aja meneh kok arep manggung utawa rekaman. Selagine ngentut wae kelakuane mlebu Udayana. Yen ana pentas dangdut, angger penyanyi Endang Lali Omah sing nonton bludak. Seminggu sadurunge pentas kartise wis dadi royokan. Sajane suarane pancen apik, plerak-plerok mripate, mombo-mombo elian kandang, megal-megol bokonge kalah mung sak trip yang ditandingi karo Elvi Sukaesih. Sok ngono ora banjur ndadeke Endang Lali Omah dadi norak. Ngunggu karepe dhewe, ngencakake aji-aji mumpung bisa, mumpung laris. Prinsipe pancen apik lan kena kanggo tulodo. Minangka penyanyi sing benjila kudune suarane, dudu panggonane, dudu ngebore, dudu nggoncekke, dudu macule, dudu grajine, apa dene nglinggese. Senajan lagu-lagu dangdut lan goyang kuwi kaya dene sedulur Sinara Wedi. Wiwit esok nganti esok candake, Endang Lali Omah kaya ora ana wektu lodange. Durung rampung melu rekaman Ketoprak Umur, wis dipethuk kru televisi liyane jalaran kudu melu syuting Ludruk Umo. Disusul liyane meneh sing cepak-cepak arep gawe gambare wayang wong Edi Penny. Ditelepon sutradarane Campursari Umbar-umbaran. Sing jame syuting wis mepet. Yen ana kebyak wayang kulit, Endang Lali Omah uga karepe meru ngebleng. Tontonan apa wae yen ora dijangkepi Endang Lali Omah kaya sambel sing kurang uyah, kurang lombok, sepo, ora ana gregete. Endang Lali Omah sing kebanjiran job lan rejeki, turune prasasa turu maling, tegese ora bisa turu mapan ing peturon sing kepenak. Sok turu ing kendaraan, sok turu selagine ngenteni giliran syuting utawa manggung, mangane didulang. Pabrik jamu, pabrik sabun, pabrik obat nyamuk, dealer-dealer sepeda motor, toko-toko elektronik, disik-disikan ngeroyok dadi model iklane. Gambar sak wernane pose ngerenggani panenggalan lan samak buku tulis. Nanging sakwise omah-omah kahanane banjur malik gembrang. Endang Lali Omah wis winates angger-anggeran pabrik-pabrik ganti golek model iklan anyaran lan jenenge saya angslup sakwise duwe momongan. Sok ngono ora marakake gelo lan ngesula wong jojodoan. Apa meneh bojone pegawai negeri sing uripe dipagari dening tatanan-tatanan. Endang Lali Omah kudu melu kegiatan PKK ing kampung. Kala-kala kudu nekat. Ora saben job bisa dituruti. Lintang sing gumebyar wiwit bleret boko sak titik. Lagu Cintaku Ditukar Tambah keselip dening lagu Mbah Dukun. Gambare trimo dienggo bungkus bakul tempe. Televisi ora ana sing nayangake. Lan senajan bayare Dewanto ora pojo-pojo yang ditandingi karo banjire rezeki nalika isih aktif manggung, ora njalari uripe kecingkrangan. Omah wis yasa, duwe isin-isine pepak, duwe roda papat, uga sepeda motor. Celengane ning bank isih akeh, tilpun omah dijangkepi. Inpun sing bisa digawa wirawiri. Endang Lali Omah pancen kepengin anggone omah-omahan bisa rukun, langgeng selawase, ora kepengin esok ketemu awan jatuh cinta, sore menyang penghulu, sesoke pegatan. Tumrap Endang Lali Omah, anak lan bojo kuwi sing nomor 1. Mbak En, panyapone swara lanang. Endang Lali Omah sing lagi wae mudhun saka sendan nyawang rodok cingak. Nalika kuwi Endang Lali Omah menyang toko arep golekake seragam anake sing lagi mlebu taman kanak-kanak. Lali bajute pawongan lanang, undakara umur 30 taun, nganggo hem klawu dirangkepi rompi ireng, celanane ireng, nyangklong tas. Panorama, Endang pitakon, pawongan lanang mantuk. Jeffrey, bajute pawongan lanang guyu mlengeh. Endang Lali Omah
nyedak lan gaploki, nganti sendi gaploki rada kejipuhan. Wong loro banjur mlebu rumah makan ing ngarep toko. Jeffrey, wartawan tabloid Panorama sing kerap macak kegiatane Endang Lali omah. Menyang ngendi wae Endang Lali omah manggung, Jeffrey mesti dicangking. Angger Endang Lali omah ketiban rejeki, Jeffrey mesti kecipratan. Kok terus ambles bumi? Uwuse Jeffrey. Repot, sayang mbak. Ono apa? Pengemare akeh sing goleki lho mbak. Kabeh ngakoni yo, mbak isih luwih apik tinimbang penyanyi anyaran. Endang Lali omah mangot-mangot lambene mecucu. Talenta kuwi anugrah mbak, ora angger wong bisa. Mula kudu disyukuri lan diuri-uri. Talenta kuwi digawa mati. Juluke Jeffrey saya wani. Sakwise sapa temon karo Jeffrey, Endang Lali omah banjur ora jenak. Esok sore tenger-tenger dina wengi ngolak-ngalik pikiran Endang Lali omah, dadakan rumangsa jaleh ndusel ning omah. Rumangsa bosen ngladeni Dewanto, rumangsa blenger ngopeni anak. Endang Lali omah kangen marang dina-dina kepungkur. Video klip nalika nampa Dangdut Award disetel. Sak delok-delok mesem, sak delok-delok ambekan landung. Kangene marang dina-dina kepungkur, saya ora bisa disemayani meneh. Esok sak mungkure Dewanto, Jeffrey ditelepon dikon menyang omahe. Tenan, penggemarku akeh sing takon. Pitakone sakwise lungguh adu arep. Jeffrey ngatungake jempol tangane. Suaraku apa sik payu? Pokoke angger mbak gelem comeback, penyanyi-penyanyi anyar-anyar kuwi ora ono apa-apane. Raupane Endang Lali omah sumunar padang, eseme sumringah, kagawang nalika munggah panggung. Tangan kiwa gegemik, maju mundur, mipate plerak-plerok, mubeng-mubeng pokonge megal-megol. Kebeneran aku duwe kanca pencipta lagu. Nanging ora iso ndadakan, jenenge mbak kudu dikenalke dhisik marang publik. Apa jare kono? Endang Lali omah mungkasi. Jeffrey sing wis apal marang sing kudu diayahi agahan tumandang. Gawe warta yen sore-sore mergoki Endang Lali omah runcung-runcung karo nom-noman sing dudu bojone. Melbu metu toko gandengan tangan. Uga diceritakake yen Endang Lali omah kuwi penyanyi sing kondang karo lagune Cinta Tukar Tambah. Ing edisi candhakake anggone gawe warta saya wani. Malah Endang Lali omah uga ngakoni yen rumah tanggane karo Dewanto pancen gonjang-ganjing. Tepunge karo nom-noman sing karep ngancani mlaku-mlaku wis rada suwe. Pawongane sabar, kebak pangerten, kebak kawigaten. Warta ngenani Endang Lali omah dijangkepi karo layang-layang saka para pendemene. Ana sing ngarep-ngarep supaya Endang Lali omah manggung meneh, ana sing nyuntak rasa kangene, ana sing njaluk foto lan alamate pisan, lan sing gawe cingak marakake Gitok Mengkorong. Anane tayangan selebritis dalam gosip ing sawijining televisi swasta. Kanthi blak-blakan Endang Lali omah dlenterekake yen wis pisah ranjang karo Dewanto. Gugatan jaluk pegat wis munggah menyang pengadilan agama. Dewanto sing uga beneri nonton biasane mung domblong, awak sok kojur adem panas, ambekane kerengosan. Mong koran apa dene majalah, Dewanto ora pati ngape. Jalaran pancen akeh wartawan lan koran sing seneng gawe-gawe nyebar warta sing durung kepara mesti benere. Nanging sementas ngomong Endang Lali omah bojone dhewe. Piye yen ora arep percaya? Saka rumangsane rumah tanggane tansah rukun. Ora tau mingket saka omah kajaba menyang kantor. Dewanto rumangsa dipupuri tretong kebo. Endang Lali omah arep diantu sak tekane, arep ditanting piye karepe, nanging mutuane lanang tilpun. Bisa ora bisa, gelem ora gelem, Dewanto supaya enggal mulih. Anake dikon ngejak pisan. Wong wedok kaya Endang Lali omah kuwi ora perlu digandoli maneh.
2 jam sakmungkure Dewanto, Endang lali omah lagi mulih, roh lawang tutupanan sepeda motor ora ana ing emper, atine kumesar pikirane goreh. Sakwise ngengakake lawang, pikirane soy ora jenjem. Sepeda motor dilebokake garasi, omah sepi mampring. Barang mlebu kamar, Endang lali omah mlengong, mripate mencorong kosong. Lemari ngeblang. Panggonane Dewanto lan anake ora ana sing kecicir. Endang lali omah lungguh nglimprek ing peturon. Maratuwane ditelpon nganti ping 4 tansah diwangsuli salah sambung. Endang lali omah dadi nglongkro lan lagi ngrumangsani yen tumindake wis kliwatan wates. Derak angger-anggere wong jejodohan. 15 menit candake wis lungguh adu arep karo maratuwane lanang. Madosi Mas Toto, suarane abot. Kok digoleki barang? Kula jak wangsul. Kowe rak wis bosen ta ngladeni bojo? Wis blenger ngopeni anak. Endang lali omah dingkluk nyawang Jubin. Wadine rumah tangga kuwi kudune disimpen sing primpen. Ora diler ning televisi, ora dieber ning koran-koran. Endang lali omah dingkluk jepiping miris. Senajan aku wis mbok sepelekke, senajan wis mbok singkur, ora arep melu nyampuri urusanmu karo Dewanto. Bacute banjur ngulangi. Endang lali omah ngowoh lan weruh Dewanto jumudul saka kamar tengah. Agahan diprepeke, banjur ndeprok ngrangkul dengkule. Aku sing luput, Mas, aku dosa. Alokke ngeropo-ngeropo. Krungu sambate sing wadon, Dewanto rumangsa trenyuh lan brembak-brembrik. Nanging kelingan tayangan ing televisi sore mau, atine bali kemropok. Dadi wong lanang ora ana ajine. Dewanto bali mbegegeg, ora mobah, ora mose, ora kumecap. Mulih yo Mas, bali dadi siji maneh. Bacute Endang lali omah saya ngrepeti rangkulane. Ngenteni wae putusan sidang. Wusanane Dewanto wangsulan sareh. Endang lali omah jengkirat. Pangarep-arep bali saomah karo anak lan bojone dadi pepes. Mripate kaca-kaca banjur dleweran lan mingsek-mingsek. Gosip, isu lan sak panunggalane pancen bisa ngelingake marang wong sing tau kondang. Nanging ora kuwowo mbelekake pamore. Kajaba kuwi Endang lali omah kudune bisa nglenggono yen jamane wis owah. Sing digandrungi lan sing dadi royokan televisi, rok cekak, rok blorot, ngumbar udel, nglumbar pupu, dhuwuran ngarepet ngeber belikan dodo. Syukur-syukur yen rupane ayu, swara mblero bisa diatur. Karo meneh yen karire kepengin awet, kudu tansah ngudi kawruh lan nguduhake kabisan, ora mung trima diriwangi melu-melu ngedan. Jalaran yen kurang kebeneran malah diancepi wong tur marakake duraka.